Sajoke ditinggal bojone mi gak tangane gladik. Nom-noman congok. Nanti kotake iki rek. Aja kakean cangkem. Aku kok dadekno apa iki? Tak dadekno reca Jati Pasar. Tek, jare aku mbok dadekno penari ular. Apa? Penari ular. Lah dekne sing nari nggo kene Merjaya Semaput. Berarti aku ambek ula ayuan sapa? Amit-amit wong wis rupane kaya ngene kok jek ngelemah. Utangku akeh, Cak. Aku njaluk tolong nduk penok supaya itu duwe akeh nyambut gawe gak soro, Cak. Utang sampean akeh, nyambut gawe ambek aku aja kuwatir. Aku biyen lemu saiki kuru gara-gara program diet pemerintah. Kuru kan gaji ya. Wong awake gimblak kaya kudanil ngene kok dadi. Mekar ono. Syariah ono. Ono Saridin barang. Wis aja kakean cangkem. Apa? Tak dadekno reca. Reca tiban. Iki apa kotak iki? Ya lu nggo kotak kene mi, lu nggo kotak. Torore rore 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 rore. Kon iku lancang. Reca iku gak nari mi. Berarti nyanyi. Biasanya tak pakai minyak wangi. Biasanya memakai minyak wangi. Pemperse arek-arek mati mbok. Ngene iki Pak Lurah mek gak nyawer ya kebacut. Nih, Pak Lurah iku wis enteke akeh. Akeh apa? Lho, Pedayan mau gak nyawer belas. lah digawe nambeli panitia nggih Pak nggih. Gawe nambeli Panitia apa teko ya gak ono panitia belas. Anting ono angin pentil beliung iku mau. puting. Puting beliung pentil beliung. Puting kula bahasa Indonesia. Iya, Bahasa Jawa e. Iya. Gak apa-apa tak anteni Pak Lurah nek gak rumangsa ya wis tak mudhun tak ambung. Nih. Wis Setuju Pak Lurah kula ambung. sapa sing muni setuju iki? Kon seneng lurahane diambungi mbego. Lah lha apa diambung aku bojone gak kira cemburu. Sebabe ngerti kon? Apa? Padha lanange. Bu mbok nenten berang ngoten Bu. Bacak kangkeme ngono lho. Bapak nyuwun foto. Nambah 20.000 gawe foto, Pak. Kak. Napa? Pak Lurah nyekel udelku. Nih, Pak Lurah iki nek saking senenge njaluk foto iki mergo apa? Sampeyan lek karo karepe ya. Kayak apa? Lho, sampeyan kaya bedes ngujang. Pak Lurah iki njaluk fotoku ngerti kon sebabe. Nang kene iki ana tumbale desa. Lah sapa? Aku ge tumbal goblok. Ya gak doyan demite katetan. Wis njaluk njaluk sedengake wong. Ngecak Bu Lurah yo ayuan aku. Saking ae Bu Lurah iku katut Pak Lurah perkara guna-guna. Mas. Lah ngono dene iku mentok tak kok was-was. Wis njaluk. Iki nek kepengin oleh dhuwit akeh kene gawe nyaur utang. Nek kesuwen gak ono omor. BRI ku akeh lho, Cak. Aja kate BRI. Wis ta sembarang bank ketutup. Sing viral saiki nang TikTok IG ketutup. Ngono aja. Iya. Berarti utangku keturut aja. Iya wis ayo. Cepet. Nunggu.
Reca iku kare ngomong. Meneng. Meneng ae. Meneng ae. Cek iki oleh ngomong. Alah, tambah diketne dadake. Gak oleh ngomong. Pak Lurah mau nandi rek susu mulu rek. Boleh. Monggo. Lho, Cak. Leh, Siap awon, Cak. Aduh. Aja diterak. Jalan sama ke tengah. Jadi kalau nang iki kita tenangan. Jadi salah siji minggir ono. leh. Cek, Apa? cangkemku nyonyor. Sampean ta, Mang? Le, Apa? Cak. Sampeyan nduk kene wis suwi ta? Lah ya gak suwe ya, apa sih suwe. Lah wis suwi lho, Cak, nduk kene wis suwi. Lho, sampeyan niku Nek ngomong ya ngomong rek aja kate ngene. Aduh cuwil kabeh reca njati pasar. Napa? Patunge nek telalene. Gak sing lanang gak sing wedok. Wae. Deh, Pakmu. Apa? Iki wis bener to menurut ikune apa Mbah Google iku nduk kene ya? Woi, patunge ngentut. Kacau. Ambune iki lho, iwasit. Masalah rek ana reca kaya ngentut temen iki lho. Aduh. Lah, badok iwak klothok. Aja obahe, konangan wong iki lho. Hei, Reco. Hei, Reco. Kok gak iso ngomong? Sampeyan iku ya ngono, wong reca kok ngomong. Sampeyan takoni. Hei, Reco. Oh. Hei, Reco. Aja ngomong. Arep rokok? Aja ngomong. Reca ditambani rokok. Loh. Iki. Sampeyan rene kate lapo? Recone nyedar naga. Katu. Aja. Kate nyedot rokok konangan. Apa kok senengane rokok kok iso? Lapo? Lapo? Genine cuk. Nek kono lho kok asli dilokno. Wong reca iku gale nyedot rokok. Meneng ae reca iku. Nyedot apa lho? Ngomong apa mbakmu? Ngomong ah. Iki aku njaluke sing dhisik. Njaluk soget anakku ndang lair. Oh, anakmu lahir oh bobotamu 6 tahun Bobotan 6 tahun beri-beri ta. Iki lho wis enek le 10 wulan ponjol piro Pakmu? Punjul setengah hari. Ponjol setengah hari gak lair-lair Bayine kerasan. Jarene Oh, patung dilodok. Sawangen. Katu. Cing. Sepurane. Iki nyepleter antene udan-udanan. Oh, antene udan-udanan Nah. terus. Lho, enek ikune ta? Ana apa magnete? Iya ana magnet. Oh, lah iki antene mungker-mungker iki. Lah. Iku antena lalaman nonenium. Iki bener reca tapi duwe pengertian. Oh. Empuk reca iki. Recone kaya wong kok ya. Ketoke. Mbakmu, Hei, udele joweru nek gawe. sik to, sik iki. Didumek kene, sing isor entuk-entuk. Sing ndi sih, Pak? Mok kok tokotne. Ojo Iki bae lho, kono. Cak. Hmm. Motone lho kok kaya motone wong ya. Iya, saking pintere sing gawe reca. Lho lah iya. Heeh. Cara wayune iku lho ya. Iya. Genak ya. Lho, apik. Lho, motone lho kok ngerti. Wong reca lho kok. Patung iki teko apa bahane iki? Lho, semen ta. Semen kok lemes. Lah gak lemes apa ket mang didrong-drong. Ih, gak ngono lho. Motone ya lucu lho, motone ya. Gak apa-apa. Masih dulu gak apa-apa.
Ngono. Tak tokot pedhot tangan. Pak, pedhot lho iku. Tujuan sampean rene iki sak temene lha apa sih? Aku iki katene ngene lho, Cak. Aku iki kan yo biyen kok kan yo tau nyekar. Iya. Kepingin ndang meteng. Terus? Bareng wis meteng iki kok gak iso ndang lair-lair ngono lho. Berarti sampean biyen tau duwe janji gak dilaksanakno rene maneh. Yo tau duwe janji, sampeyan nek anu wis meteng tuwek aku lho nggo nduk-nggone. Recone ngono. Saiki lak wis meteng tuwek. Iya. Lho nggo nduk-nggone recone. Nang lunga recone cek nang lahir jabang bayi iki. Tapi recone lanang apa wedok aku kan yo ora ro. Lah nek sampean kepingin ro lanang wedok recone delekno dhewe. Ngono ya? Heeh. Alon-alon. Biasa iku recok nek didemek geleki ngono alah langsung. Sing gawakno tasku sik. Tak deloke. Lah dalah. Tet, Ap. tet. Apa? Ndokku didilat. Cak. Apa? Cak, reca iku teko apa to? Lak teko watu. Teko watu. Teko watu to? Iya dititi. Iku lak bahan anu cara istilah iku benda-benda mati to. Benda mati. Lah iki ora. Terus Lah iki kok koyo weke bojoku ngono. wek bojo sampean kok Kene lho, Pak. Saya tak bedane. Oh, sik to. Ngene lho. Pero iki mang tak delok ya tak tamati. Lah kok power sih lho kok iso cara benda mati kok iso krembuk ngono. Terus apa maneh enek ngene iso betul ngono. Aneh ngono. Iya, rada gedhi terus gedhi ngono. Terus kaya ndase bulos. Iya. Slep metu, slep metu. Dron. Wah, selamat. Ah, kacau. hati-hati, Pak. Hasib. Meneng wae konangan. Asu keringetmu asin. Balan sampean lu wis reca kok denguk sih. Meneng wae cekak konangan. Yo, lak persis kaya Eh. yo Pakmu yo. Salahe loro. Lho lah yo, sing situ aku mang lho iso medundung rada gedhi rada Wah, ngono. Alah iku mau es liline. Kacau. Wis nang jaluk kok. Baba. Barto. Cancuk kamu cuk. Aduh, cek ngomong konangan wong. Ya Allah. Sing wedok ae. Iya engko. Nyekare piye? Nyekare nek sampean nggawa kembang, Heeh. ya disekarno nang kiri, tapi nek gak nggawa kembang, cukup ngadep Mbok Barco ambek donga. Hati-hati. Iso ndek iso dawa. Apane sih iki? Saiki aku ya berarti ndongane ndok kene yo. Iya gak apa-apa, kok ngarepe ya gak apa-apa. Aku sik ya Pakmu yo. Iya. Dua telesik. Ban, piye? Kaitane piye? Barco. Ngambung ae. Pak, Cancuk taji ngaplok temenan cuk. sampean kok nek cuwil tak kok dandani lho. Mangkane meneng wae cek gak konangan. Barco. Aku ngomong apa iki? Masalah. Barco. Heeh. Bobotan kula niki pun 9 niku kula. Suwase recok tak batok rasane. Aja le cidik-cidik bojo sampean. Pak, Ayo, sampe iki ayo. Pak, reca lho, aja sampean gawe dulinan lho. Malati lho iki. Malati. Cendeng air, Cak. Cek nang lair brosot. Nyai danyang kaki danyange wong sak Indonesia. Lele lah ya kuwalan nyuguhi. Iki barco ngono ae. Lho kabeh cek katut kok cek malah ndongakno. Masalah rek lah wong sak Indonesia. Piye? Ah, ngetutuk maneh apuk sadang. Ya muni pret. Coba tak gono lah cek iki coba. Iya iki. Mamla aja digawe ya ngono. Reca kok ngentut lho. Kowe nang jaluk. Nyai danyang kaki danyang bareco. Wis. Kula kepengin cepet-cepet
ndang lairno. Mangke nek kula lairan. Tak kumpulne. Cet. Pak sampai niku reca kok dikumpuk sih. Oh, ndase iki ndo dicaki. Sampai niku ngono gak ditulungi. Yo. Yo. Apa, Pak? Enek misil. Kacau. Gak ngerti dalang. Cancuk. Bekakasku ki candal paku. Kok reco kok bingono ndas iki, Rek? Ya. Ya. Aku tak nek nyekar iku nganggo kembang sik, Cak. Oh ngono. Iya. Mbak Barco, susumu kocol. Kacau. Reco kaya telek. Jangan nyengkar. Nang nyekar sik. Barco, muga-muga kula cepet tinggal nglairno ya, Barco. Ganti aku. Yo. Barco. Kula ngendi donga sampean. Mugi-mugi bojo kula nek cepet lair nggih Barco nggih. Kali. Kula ndedonga saestu nggih. Nggih Reco. Kok cangkem. Reca kok dikeramasi sih. Ora gelem. Iya ta piye ngono e? Reca iku mboten saged ngomong. Wah, gak iso ngomong apa, iso misuh barang kok. Nyepleter antene. Udan-udanan. Ayo mengslo. Susu Bu Mesre. Ngene tak benakne. Nah. Ngene sisuk nduk kene. Sampai Iso kaya wewe gombel. Wes, ayo mbakmu. Lah yuk mulai. Ya wis Cak yo dongakno aku nang lairan. sampai wis mari ndonga sekalian nang mulih ning aja lali syarate mahare. Lho syarate kan yo matur suwun. Lho iku lak ya dagelan jas biyen. Mahar. Mahar iku nang Kalimantan saiki. Lho wis mulih. Wis mulih. Mulai ora petok. Kakek tanggo seten saksen wong njaluk tulung iki istilahe cara dukun buruwi. Lah wong gorong iku ya Cak. Guru lair kok. Lairno baru tak buruwi. Kok nek bojoku lair rekening mundi. Nek sampean gak gelem ngekeki mahar iki, aja nyalano aku sing jaga. Aku juru kuncine luwih apal timbangan sampean. Nek ana apa-apa aku gak ada jawabannya lho ya. Ya ono Cak. Nduk. Kok ngentut maneh. Recone masuk angin. Gak ngono. Kacau. Mau mangan jagung situk ae lho kowe. Mbak. Oh, wis ngombe gelegok. Saya mbakmu. Wis. Wis urusin pakmu. Mahare iki lho. Kira jalan bojo. Mahare tak kei payung kok wis. Iku layak kemarin payunge kepindho bedes iki. Waduh, ya apa? Nih, Pak, uklek nggo pedhot. Mau plek ya wis. Waduh. Apane sing ayo ku lho. Wis oleh pasen situ gatek mahar. Tenang. Sing enak aku sing nyonyor cuk. Lah apa sih? Colon susuku lower ini. Wong susu kaya latu-latu etek-etek.
Aku nemu pasien kaya ngene aku sing bongko. Wong urip nek gelem sabar, rezekine tembe mburi iku luwih gedhe. Gak dikei tapi mari ngono ana sing luwih gedhe maneh. Wis ta, anu to. Mesti ana pasien sing luwih akeh sugih. Berarti ki aku kongon sabar. Ujian yo ngene sabar. Sabar. Oh. Meneng. Iku rasa-rasa nopo sih? Meneng. Kayaknya kowe rasa-rasa tok. Aja ngomong konangan. Pak Lurah ya wis mulih. Aku sesuk kok wedi dhewe arek iki. Cak. Lha awakmu ta? Kapan olehmu mulih? Kula ndok mulai nandi, wong Lah? aku iki dadi CEO kok. Hah? CEO. Oh, awakmu saiki sih. Oh. CEO ndok BC. Hah? Ayo liyane. CEO nggo BC. Ndok BC. Lah tunggu rono sepi ta? Sepi makanya aku rene. Lah terus rene lah apa butuhmu? Jaluk tolong sampean, jare sampean duwe robot. Robot kakekmu ku nak. Wong reca ya robot. Reco. Reca, Mbak Endi? Iki. Gak iko. Lah apa iki lho? Iki ta. Ya iki recane mandi iki. Ya Allah. Lah kok kaya patung bebek ngene. Patung bebek kakekmu. Iku lak ya nggone Meri kono, Madapura. Temenan ta iki? Iki Mbak Reca. Sapa ae sing rene njaluk pangestune, iku mesti kelaksanan. Apa maneh nek awakmu nggo BC kepengin laris. Iya. Walahan keturutan kon. Iki nemu ndok ndi pean? Lho, iki Reca tiban. Lah nggih nemu ndok ndi? Jati pasar pojokan malah ngarepe pom. Aku lho wedi, udele go wedhe. Lah ya rek ana pasien loro kok sing diwedeni udele iki lho. Ya blombong kaya ngono lho, Cak. Iku ngono iwake lele gentong. Iki lanang reca berarti lanang, wedok. Gak mesti. Nek kepengin royo wek-weken dhewe, nek tanganmu gak gila. Tambah mlopok iki. Tak gila aku penasaran ade. Oh, penasaran ya delon. Tet, Apa? ndase dicewe. Ketoke wis katam arek iki. Apa? Lah kok kluget-kluget? Iya, ya ngono iku. Iki Reca 2026. Kok medeni sih? Ya medeni ana dhewe lak ngono. Tapi mandi yo. Wis akeh mandine. Masih elek ngene mandi. Ya gak elek to iku ambune gak betah to. Gak. Recane mloro. Wis nang njaluk apa niku? Iya, aku Apa sing kok karepno? apemku laris, Cak. Kepengin? Apemku laris. Aja larang-larang. Saiki ku apem 120 api. Ora, winginane ku diskon 99,99%. Tak kira payu apa mejemek. Iga Lah gak ya? Iga. Oh, gak. Wong aku Berarti ya apa? njaluk nek kepengin laris nang Mbak Reca kene. Kene. Iya. Ya apa? Ya apa rek aku iso pegel ya pasien lure yo. Aku gak iso, Cak, urut ana ya apa? Mbak Reca Harus ngene lah. Ben ngono. Ya apa? ngadep rene. Lah, ambek tangane ngene. Mbak Reca kok iso lili-lili kan ambek Reca. Alah, raine kok gas LPG ngono wiju are. Kayak apa? Gas LPG. Masalah rek Kualat. wis nang njaluk ocek keturutan. Reca ku aja diguyu, kualat ngono. Bisa guyu kau wekel iki lho ya apa lan? Sungkem ya, Cak ya. Sungkem ambek tanganmu ndundutno. Tet, Lah apa?
Wekku digelintir. Tet. Aduh kena kukune iki lho. Biasa ngono lho. Lho, terus ngeten. Iya, tapi yo masalah aja kok sodol-sodol kemiri iki rek. Lho nyene kuku dawa-dawa, Cak. Iya, tapi rada ado. CEO. Oh iya CEO, heeh. Iki biasae katam ngetum iki. Wis ah, nyepleter ngene iki. Iku mang ngopo kok kuasap? Kertas gosok nomor 4. Kok ngene medeni sih, Cak? Makane Tak ampun, enak. Kena dayaku. oh gak, tak usah panik. Wis, manjalu oh. Lah nek ngene ya aku ya gelem rek tadi recone. Oh kakak, ora muring-muring. Tak pengen dagangan aku kula lari. Ya, tak pelarisi dhewe. Lah. Wong recok kok mlarisi iki lho. Aku kadang normal are. Lah, Pisan kas ya, Cak. iya pisan kan. Kok jual kele sih, Cak? Tetamu. Apa? Kok jual? Reca iki nek kadung nyepleter ya ngono iku. Kadang-kadang remote TV iso selip. Nah, njaluk. Awas kan ya tak tahu. Kon saukur. Ya ancam ambek tas kon. Mareco. Haji minta bantuan. Ana recaku dicokot lho. Ren. Aku iki bola atus maneh. Ya apa aku mole-mole ya tambah gak payu, tambah cemek kabeh. Nih, nek ana banyune titik-titik ku senengane arek-arek. Aku wis dadi reca, Mi. Ayo Joni ayo. Ayo dadi reca yo. Ayo bayar 50. Kebetulan ayo. Ayo. Ganti Joni. Aku kok ora tau ora nggo. Tuwek-tuwek gak jelas. Wis, Ya wis, temenan iki aku. ya wis, terakhir. Kok medeni iki? Ya gak medeni apa sampe iming-iming ngono. Wah, apa? Celek. Mareco. Kula pengen apem kula lari. Nggih. Nggih. Heh, Lho, wis. penonton. Wong liya sing muni nggih iku. Ya apa maneh, Maan? Lho iya. Mareco. Kula pengen apem kula lari. Yo. Kurang titik metu. Oh, wis ya saya. Wis mari. Aja lali mahare. Putus sih. Iya. Oh, njaluk putus sik. Ngerti awakmu? Kula ten mriki. Heeh. Sing kobong iki. Ini ya. Api, Cak. Lho, lah kok dadi komodo iki. Lho iya, Rek. Berarti sakti ta? Sakti. Gak apa-apa iki api aja nek raine koyo komodo. Iya, Marco. Sik saiki ana titik-titik. Iya, gak apa-apa syarat ae kok. Aku kan dibuka engko ae Cak, aku wis nduk kono. Ngono ta? Nggih. Bungkuse elek tapi jerone api. Ngono ta? Oh, iya wis. Matur suwun ya. Nggih. Heeh. Ya wis ya Cak, aku suwun meneh Rek. Payu aku tak balik rene maneh ya. Payu gak payu rini ora aku lak yo kangen gak pedhuk iki. Ya wis ya. Toh. Wah. Anjane sampeyan yo gladik patung. Reca iku kale ngomong. Patung matamu aku ditumpahi goblok.
menang. Reca iku masih ditumpah. Iya meneng ae. Ana duwike iku lho. Lho. Lho, kandhane kok. Jancuk 5.000, Cuk. Kon iku joki goblok. Tak Ini kandhane. ngomong soge ya apa? Ojo kesusu, ngoyo-ngoyo. Bolak-balik urip iki diuji. Sampai nek gak gelem ujian. Gak iso nyaur lho ya. Ayo, Ngono enak. aja? Iya. Meneng. Ono maneh. Oh, sudagar iki, sudagar. Soge. Iya, soge pol. Lah ngene sing wedok kok kolu, mbadok koyone. CEO. CEO asli iki. Raine kaya silite wajan. Aduh, soge meneng. Enak, dari enak. Belas ini. Gremeng. Dari ini enak. Matamu picet teh. Apa? Ketokane wong gak bek iki. Kawitane. 11:30 iki, Pak. Lho, mek jam 2 kok. Jarine roti ya pungkasane jemblem. Teh, perasaanku gak enak, Teh. Wis tenang ae, gak apa-apa. Aduh, gak wurunga iki. Wong gendeng lah. Timbangane aku aduh wong gendeng. Pahit, rasanya pahit. Teh, kuntet, suasu. Nah, malah enakku ya. Tet cari wong sugih, Tet. Gak wong gendeng aren. Hai. Sik Pak De iki ndodok ketok, Dik. Hai. Oh, gak ada apa-apa. Api aja kulikan api. Tak. Tak dong gendeng ini kan. Ya. Aduh. Ya. Oh, tangan mau uyu ya. Raiku dikencirat. Aduh, Waduh, recaku kena lahar. Nih. Ayo jangan. Waduh. Ayo. Duit endi? Duit. Aku kesurupan iki. Anggit iku ganongan. Duit matamu kono. Nek duit kanggo kene mang lho, Mar. Mar apa? Lah sing kok mang? Wong gendeng aku mbok tinggal.
kon disawang Pak Lurah gak izin aku. Endi, Pak Lurah? Ngene, Pak Lurah wis mulih. wong nyambut gawe ngene kok mbok lakoni sih, Rek. Sepurane Tut. Iki nek gak sing mbok bujuki gak terima, kon dilapurno dihukum kon. Gak mungkin. Wong aku iki tanang gawe halal kok. Aku CEO. CEO apa? CEO aku iki. Sepurane Tut. Aku kepepet ambek Okta iki. Wis kon pilihin milih tak lapurno apa milih leren. Aja Tut. Temen Tut. Aku wis sadar nyambut gawe ngene iki keliru. Nyambut gawe sing halal ae. Iya. Mene Budi Wijaya tanggapane nek nggone Desa Putat, Kecamatan Jetis, Mojokerto. Lah bengi iki ditanggap karo dulur Merjoyo. Hajate sedekah desa. Muga-muga mari sedekah desa diparingi rezeki sing mlimpah ruah. Amin. Sehat, panjang umur. Amin. Lakone apik bengi iki. Amin. Lakone apik. Gak dirungono sih. Yo, gubuk Kuping tak gedhek. Aku nek wis kadung mandeng iki. Ambek pengumuman rek. Apa? Nek nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek. Iya. Cek uman tanggalan. Full. Lah ya full soalnya. Kurang setahun nang andek-andek. Iya. Cek uman tanggalan. Akeh sing balekno. Iya winginane akeh sing balik. Heeh. Bengi iki lakone apik. Apa, Cak? Lakone Pendekar Jati Kumoro. Wah, kuwi. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.